Bismillahirrahmanirrahim. Walikulli wahidihim tariqun min turuq yakhtaruhu fayakunu min zawasilah kajulusihi bainal anami murabbiya wa kakasratil auratika saumis sholat wa kakhidmatin linnasi walhamlil khatab litasaddukin bimukhassalin mutamawwala walikulli wahidin lan iku tetep kedwi saben-saben wong sijine kaum torikun utai dalan min turukin kang saking biro-biro dalane wusul marang Allah yaktaruhu kang milih sopokul wahid ing torik faya gunu mongko ono sopokul wahid minda saking iki torik wasilan iku wong kang bisa tumeka kajulu sihi kaya lungguhe kulo wahid bainal anami ing dalem antarané pira-pira manungsa murabbian hale wong kang mulang kebagusan wa kasratil aurati lan kaya akeh wiridan kasaumi kaya puasa as-shalah lan salat wangka khidmatin lan kaya ngladeni linnasi maring ulama il amilin walhamri lan kaya ngendong al khataba ing kayu bakar lita sojukin krono arep awal sojako bimukhasolin kawan barang kang den hasil lagi mutamawalan hali den ijo lagi bondo dalani usul marang Allah iku akeh lan bidu-bidu sapa wae bisa duweni cara dewi-dewi ana kalane khidmah marang santri, murid tegese mulang ilmu syariat lan akhlak kang mulya kanthi ikhlas lan istiqomah utawa kelawan jungkung ibadah kaya ngekake zikir lan wirid poso sunnah sholat sunnah bisa uga kanthi lantaran hikmah maring para ulama sholihin lan aulia Allah uga bisa kanthi lantaran nyambut gawe golek rizki kang halal kanggo sedekah marang fakir miskin qala sayyidi Abdul Qadir al-Jilani radhiyallahu anhu ma wasaltu ratumeka sapa ingsun ilallahi ta'ala marang moh Allah marang Allah alu moho luhur sopo Allah bikiami lailin kelan jumeneng ibadah yang dalam waktu bengi wala siyamina harin lan ora kelan poso yang dalam waktu awan walakin wasol tulan tetapi temuko ingsun ilallahi ta'ala bil karomi kelawan lomo watawaldu ilan andap asor wasalamati sodilan selamati ati ngeten niki dalan tumuju marang Gusti Allah niku kathah. Kathah tur beda-beda. Aja mengko anggap dalan siji dalan mutok liyane ora iso aja. Nggih. Sampeyan iso milih endi sing kok pilih. Apa nganggo cara sampeyan mulang? Mulang anak-anak, mulang santri-santri, cah cilik-cilik. Ya. Ketone mulang alit bata. Kula samane cek kelingan jaman biyen sing wis tuwa-tuwa kaya kula. Nek marane ngene guru desa niku. Damare niku damar entir. Damar entir kate sing gawe niku ya gurune niku, kiyaine niku. Damar entil niku sing ana sumbune gombal niku di obong niku. Alif ba ta bismillah bar maghrib ngoten niku
mangke udan-udan rame ne ra karuan. Jaman biyen iki ning gurune iki mau sabar. Dombel mbayu rono sabar. Niku dalan tumuju swarga niku. Aja dispelek mangke. Kula sampean iso ngene iki kan ya mergo guru-guru sing biyen nek mulang ku mbek damar entel iki. Damar entel digawe dhewe. Sekarang langese pirang-pirang bar mulang niku irunge ireng ngoten kan. Niku dilakoni sabar kali kiai-kiai mbiyen sampai iso nuwuhake nuwuhake murid-murid kados kula sampean sing ngerti agama. Malih ana sing wiridan iku dalan tumuju maring Allah. Karena kita mboten saged mulang, kita ngatang-ngatangaken wirid apa poso apa salat. Ana meneh dalan tumuju maring Allah kita khidmah dhateng tiang-tiang sae, tiang-tiang saleh. Ana dalan meneh kita golek rezeki niku sing dikandhakake minggul kayu bakar ana hasilé sebagian kanggo nafkah awake dhewe keluarga, sebagian disedekahno. Niku nggih dalan tumuju maring Gusti Allah. Dadi antara satu sama lain kita harus saling menghargai. Sing wirid ya suwe wirito. Nek sing akeh golek duit yo golek sing akeh, tapi kanggo sedekah. Aja mung kanggo nuruti nafsu. Padha-padha sok ben ketemu. Sing wirid poso yo ketemu ning swargane Allah. Sing saiki sugih duit akeh tapi sregep sedekah yo sok ben ketemu ning ngersane. Sing mulang-mulang kabeh ketemu dadi siji. Sing ahli tirakat ketemu dadi siji. Ada usah koyok-koyokan kowe ngene apik ngene apik ngene padha wae. Sayyidina Abdul Qadir Al-Jilani niku dawuh ngeten. Aku bisa tumeka ning Gusti Allah ora mergo aku ki nek bengi melek nek awan poso iku ora. Tapi isane aku tutuk nang Gusti Allah ki sebab aku ki wong lomo. Wong andhap asor atiku ki tawadhu. Gak tahu ngrasani, gak tahu nganggep wong niku elek niku. Jadi niki pengakuan Syekh Abdul Qadir Jilani piyambak. Artine Syekh Abdul Qadir iku ya tetep kiamul lail, ya tetep poso. Ning posone kiamul lail niku mungguh Syekh Abdul Qadir ora dadi sebab usul ning Allah. Sing dadi sebab usul ning Allah iki mergo lomo andhap asor artine apik. Nah niku terus kita tidak ngerti. Yang penting kita lakukan dengan ikhlas lillahi ta'ala. Niku insya Allah amal nopo mawon sampai di sana. Ojo dispele mak sampai kanjeng Nabi dawu paling-paling amal paling sepele. Ning dalan ana watu sampean singkirno, ning dalan ana paku sampean singkirno, mung nek ngenaki kancamu. Niku sepele tapi apabila diterima dilakukan dengan ikhlas ya bisa menjadi jalan wusul datang Gusti Allah. Termasuk mikirno makhluk ya Allah. Sama ngati miran. Ono wong niku kelakuan wis ora ketututan alae. Rusak tiang ini. Suatu ketika tersesat di tengah padang pasir. Sing ngentak-ngentak panas. Dia sangat dahaga butuh air. Dia mencari-cari air itu ketemu sebuah sumur. Langsung dia mlebu wis ora hitung-hitung munggah engko piye krana sangat-sangat ngelapi. Minum sak kapoke munggah ya. Begitu sampai di atas ada anjing yang sedang dahaga seperti tadi dia sebelum masuk sumur. Dia mikir ya Allah kaya apa susah asu ngelapi kaya apa. Nah, akhirnya bali meneh ya mbak ini jeru sumur sepatu ini kan gawa banyu mbak dicakot munggah tengrek-tengrek tekan dur banyu ini kayak ke sumur kayak ke asu niku wangi di ngapura dosanya dan ini Gusti niku salah satu torik amal sing ison dati aki usul nang Gusti Allah hanya memberi minum pada anjing. Nah mulakno jangan sampai kita meremehkan. Kadang-kadang mungkin kaya ngono rupane kelakuane, tapi dari sisi lain dia punya amal sing iso dijagake.
iso dijagake, punya amal sing iso dijagake, tapi mboten kados amale jenengan. Iya aku poso-poso ngene-ngene tapi aku ora iso sedekah. Sing gawe ora poso tapi sedekah akeh. Ngoten niku. Iya wong gawe iki kaya ni bodho, ora ndhi ilmu, tapi dia seneng nulung orang lain. Semuanya menjadi lantaran usul datang Allah dan semuanya akan ketemu. Besok wonten ngersanipun Gusti Allah. Allahumma amin. Jika waktu sithik. Man rama ayyasluh tariqal awliya fal yahfazan hadhil wasaya amila. Man rama utawi sapa wong iku nejo sapa man ayasluka niku nek mboten dinadomno kafe di harakati fathah ing yen to ngambah sapa man tariqal aulia ing dalane para wali fal yahfazun mongko becik ngreksa temen sapa man hadil wasaya ing iki-iki wasiat amilan hale wong kang amalake sapa wong kepengin nderekake tindak lampahe para aulia mongko becik migatekno wasiat-wasiat iki kang jumlahe ana 9 insyaallah bakal dipertelakake kanthi runtut lan gamblang. Ayo podo digatekake supaya nek ati dibuka dening Allah kelawan nurul ilmi wa nurul fahmi. Allahumma amin ya rabbal alamin. Jadi niki nasihate Mbah Kiai, sapa wong sing kepengin nurut atawa nirokake, niru dalane para aulia, ngambak dalane para wali, kepengin napak tilas tilase para wali, iku reksanen wasiat iki. Jadi ten kitab niki mangkin wonten 9 wasiat yang dikatakan oleh Mbah Kiai Musonab, ini adalah sebagai jalannya para wali. Nek kowe bisa nglakoni iki berarti kowe wis mlaku ning dalane para waline Gusti Allah. Nomor 1 apa mangkin? Nomor 1 tobat, nomor 2 ngene-ngene iki sesuk. Muga-muga umure sampai tekan 9 niki mangkin nggih. 9 dalane wali sing badhe dipun terangaken wonten mriki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.